Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki aku meh ngajak istriku. Ajak ning dulur-dulurku. Soale wingi rong atasi guys, part kedua. Jadi ning gone kene iki ada Tena. Ada keluarga baru. Harus dikenal-kenalkan dengan dulur-dulur wabeh. Karena sing ketinggalan mau kok dari ujung sumana sampai ujung kulon sampai ujung wetan kono. Dulu Mas Nafa ngalah bulannya opo. Aku sampai bingung ya. Angger ketemu sapa iki ndek iki sing kecil lah. Soale ya maklum sih belum pertama. Dulur saka bapak, ibu, mbah, mak walah jek anak kabeh. Ya. Seperti sih, jenis pene sedan guys, cuman yo lebih mengutamakan dulu ini dulu saya yang ngelakuin sedan. Jangan nanti malam bisa. Nanti malam jenis bancaan ini. Niku. Mbah. Habis sesuk waktu sekarang kok. Oke, okay, guys. Idere lah. Iku ini. Sandunya runung kabeh. Ayo, rono sik dolan. Eh. Ayo, Matsu. Iki rene memang teh iki. Ya. Assalamualaikum. Ih, Mbak Ye. Mbak Teh. Ini balin apa? Ini Mbak Teh tangklet niki. Ini balin apa? Nggih. Ini balin jenengan apa niki lho? Ganti lah Mbak, apa Mbak? Mbak, Mbak Teh. Dulure baik. Dulure baik. Dulure Mbak. Nara. Ya kan mau memperkenalkan istri Mbak Dah, yang dulur-dulur Mbak Dah. Iya, iya. Mbak Dah guys. Alhamdulillah. Kirane melok melok ning kono kae. Kirane melok be Mbak Dah. Heeh. Dere tuku. Dere. Mboten nang iki. Delok iki dimure me podo iki. Hmm. Hmm. Ya, ya, tinggal sik ya. Nggih. Perkenalkan Pak. Ya sini ki wong desa, guys. Entak golek to anu bebes. Ampun. Wong desa wis omah ngene iki yo. Ya terus Pak, jangan terus. Baca, itu lah istriku cantik para baca. Cantik. Cantik pal ta masya Allah. Wirio. Lah ngadem agem niku kok sendele kan ndel cijet ta bada. Endek yo. Terus iku badang kula golek sing cilik-cilik. Ben tak gedekne tak dhuwurne. Iki bada ya. Nggih, buka les, Pak. Eh, Pak sampean. Pak. Niki gadah gadah bimbel. Jadi kan ngeras bimbel pernah bada? Bimbel nggih kaya sekolahan dhewe teng griya ngoten no. Besok sarapan neh ning gone Badah. Emang kon di mana? Emang tembung kok Badah. Tembung. Ngejak jalan-jalan ning kono ora dedel. Dulur, ana uler ya. Dodol sing bagian sebelah. Lah teng bluro niku entong uler dikonsumsi, Madah. Nggih dijual niku. Ning kene kok malah. Kene wedi yo, Pak. Ning kene do wedi. Kene iku ngerti nak kene anu uler ku kanan ngono. Nggih. Tapi ning kene ku nak mangan ngono ku mongko. Kabu yo mong kok iwak apa sing pira-pira najis sing ku mong. Lah ning bluro jek dikonsumsi biawak ijek. Wong terongan iki wae sek kok anu. Kabu jek dipangan ula lah masyaallah. Ndak iki jek. Ning kene malah gak kanggo guys. Tapi wong sing ning kene niku badan. Kula. Ikan. Ikan Nurjana. Namine tak artis niki, Wada. Artis YouTube niki. Mas napa iki ya guru tak kiai iki lho. Mboten kula mboten yang napa-napa, Wada. Sungguh nang dhuwur adike iki. Duri ya, napa sing duri ikam? Sing ikam le, ikam sing ning adoh ngono. Ikam ning Mesir kok, ben ikam dadi kiai Mbak Da. Tak dungak. Amin. Ayo dungakno Mbak Da, bendang cepet. Untuk momongan Mbak Da. Ya urung-urung ah. Terus sing momongan koyo dini ku yo. Dini ku le. Aku ngoleh iki ya le. Anake hari ku nang terus
langsung duwe nang terus nang urus bocah urung jenenge urung dikaya apa-apa wis duwe. Mbok las lu aman mung terus. Berarti aku ngoleh duwe saiki. Jane iku urung patak urung iso binansing. Ben setahun sih ono. Kok nak kowe mbolong kowe dikaya akeh kok. Bapakmu yo sugih. Makmu yo duwe lah. Wong kono urung dipopo nang wis dicep mana. Lah wis di lampun diparingi kok Banta. Anak yo ngresmi dhewe. Nggih Banta. Lho bro, lho ngaten anyar. Iki lo jalan-jalan lho. Pulang. Kuwi nyomas kabeh. Ah, sawah nyomas kabeh. Ben ada anak lho, Pak. Anake tak bayu kok. Yo yo tak bayu tak bilang. Iya kalau kan cerdik aku deh. Nee. Kalau sapi nih gua akeh bro. Pira-pira. Sapi nih pira-pira guys. Jadi ber kubur deh. Jadi blotong-blotong loh. Assalamualaikum, Mbak Las. Usia banter kan, Mbak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jeneng jupe mata. Hah? Jupe padang. Njopo? Heeh, ngene lho. Ajale mau. Salah pilih kepala. Ini memang blaye di situ. Ngene Jawa ya, Mbak. Aku Mbak Las. Ya wis. Engke lho, salamin salim. Mbok Las ini, Mbok Las, istriku kok, istrine kula Mbok Las. Salim. Yo mae mbok dene anu bae lek. Salim. Wah. Salim. Mbok karo omae lho yo. Lah anakne gedung ae yo aku iki. Ambil iki lho Mbok Las. Dene yo iki mang aku yo kaya wong lamun kok. Aku lamun lho. Kok eling-eling lumayan nih gue nih bapak ambek nari kok aku kok jadi makan borak mau main gitu main bila pak takut aja nih mau main kok non apa itu napa napa lah kalau dereng tulang-tulang dulur-dulur ini kok masalah langsung balik balas ini kudu nih tentang dulur-dulur yang bambai ini balas ke? Boleh lah. Terbelas. Istriku lo cantik nama buat nih. Ah, lah, buat yang cantik-cantik. Ayo. Mbok mo. Mbok. Masyaallah, Mbok. Mbok sehat, Mbok. Alhamdulillah. Sehat, guys. Mbok mo iki piye sarapan Mbok mo terus iki. Iki aku terus Bali era karo wong. Sak iku lho, sarapan. Jebul aku saya yo. Sampe saiki Mbak Mus, Mbak Mus. Ya alhamdulillah pun terus sehat. Andi, Andi. Andi niki istri kula kok mau. Ora sawet cak ngene. Santek nopo mboten kula. Ya mriki. Aku ning foto. Jadi dua ayune, Mbok. Ayune di dua ayune. Ayune wong. Ya nama Ayu, iki mbok mbiyen iku Bu. Bunga desa mriki. Cuman saya ana sepon-sepo. Iki ben kan iki gak namanya bunga desa yo. Alhamdulillah saya ini. Saya ini cuma sepuluh dan buatan punya desa melek. Ya tak enak tak nih desa bareng mbah mbah kumpul kumpul. Ibu mau ke? Aku kawan apa Rono nang? Aku ngusungi nggak sak no anak eh soleh di cari neng gue nih asiu aku yo. Ibu nih jo, neng gue anak asiu. Nggak bingung kayak ini. Pengen kayak mon kali. Ajak mon terus desaku ini. Bingung ini. Tinggal udah lain mati ya. Iki cara dewi aneh nih wasar aku. Mendi. Kini mendi sih. Ikan lo. Kita cari gini mai. Bang Atri. Ah Bang Atri. Assalamualaikum. Salam. Bang Taslim. Kita cari gini Bang Atri. Bahku kape pokok satu lagi bahku kape. Bah. Adi Bang Nang. Aku Adi nih Bang Nang. Adi Mbah Cukup. Bang Haji. Mbak Yuko, Mbak Yakob, Mbak Mbak, Mbak Ibu. Ibu Yasmin, Mbak Dan.
Adi, Pak Jaga Adi E. Oh, wah lah. Diurut-urut, wah. Sing ngentan iki Adi E. Gak kelumpet nih. Yang tadi bingung Mbak tadi? Bingung nggih. Dari Mas Napa Kakak. Kakak terus jalan-jalan ada sana lorongnya bingung. Ya bener Mas Napa gitu. Eh, kenapa Mas Napa nyasar ya kan mumpung lagi ada omah ya. Jadi tak kenal-kenal ke Mbak Andri, tak kenal-kenal dulu. Jalan-jalan kenal-kenal dulu-dulure kok. Jeng. Kono bereng yang perapatan kono. Iya lah, cuma aduh. Iku tekan sing deretan kono malah bagi ne. Allah, masyaallah. Lek ngori ya. Nah. Kita kan apa go? Tak kenal-kenalke kok ambek dulur-dulur. Kumbung terus. Wis bar mau sok. Tak kenal-kenalke dulur-dulur iki. Alhamdulillah guys. Alhamdulillah. Mau wis bar ngajak Ike, istriku, bojoku, keliling ini dulur-dulur ya aku ingin dulur pakai boh. Jadi aku tuh sabar, dolani rene, dulur akeh rezekine akeh. Silaturahmi ki bisa menumbuhkan rezeki. Rezeki ki ya rezeki berupa sehat walafiat. Rezeki apa wae kuwi. Jaluk dengan yang karo dulur kabeh ben nanti paringi sehat walafiat lan duwe keturunan sing soleh lan soleha. Amin. Iki cek lanjutnya lho iki lho. Ya sik kata. Nek lodan iki langsung budhe lodan iki. Kalih bapak nang. Heeh. Sekalian apa ngajine Mbah? Mbah, ini jenenge. Ini bapak. Tak jam magrib. Iya iki langsung budhe saleh. Siap-siap. Alhamdulillah budhe siap. Sampai. Nah, iki tak jak nggone Mbah. Iki mahku Mbah Bian. Apa nek dolan nek cilik ning kene terus. Kena kedo iku guys. Do kendurian. Iki becik pendak. Pendak ya Mbah. Pendak bisa. Pendak. Mbah berapa? Lepu ah. Lek po ah iki bojone adike bapak. Iki bibah. Bibah anake adike bapak. Nyelok dik bibah, nyelok lek po ah. Bule. Kene iki bule. Dah. Aktif mbok ya iki. Guys, sabar pancane kene Mbah. Bacaan kenduri. Nah, kyo main Mbah Leksul. Assalamualaikum. Salam. Leksul. Leksul. Narak. Narak. Kyo main Mbah Gibian. Narak. Narak. Kyo main Mbah Bian, Mbahku. Perkenduri guys di sini guys. Ini semelu nanti lo. Eh. Mas Lesul kok. Linggel Lesul. Memperkenalkan diri sih kok. Ya memperkenalkan istriku kepada dulur-dulur. Lesul. Lesul adi bapak. Adi bapak. Paling terakhir. Enam cowok semua, lima cowok semua, si cewek tu. Ayu dia. Ayu dia. Enggak kalau aku ya pendawa limo. Ngalang-ngalang. Mindo. Ayo nama dia lah, cang. Mindo. Terima kasih Resul. Apa? Ya Allah, matur suwun. Iki lanjut soal iki. Nggih. Nggih, lanjut riyen matur sangat kowe. Kalim dhek sami. Hmm, dia. Ana wong biasa. Oh, biasa niki. Matur suwun, kula tampi. Apa dia jeneng?
Amin. Oke guys, masih kuat, masih lanjut. Astagfirullah. Ini Delim. Saking kata itu. Delim ki mbak ini bapak. Mbak ini. Ini bapak. Ini bapak. Sampai nang durang perkole usul. Iki lho, Delim pengen tangkep tanglet. Delim iki apane bapak? Mbak ini sopo barep. Mbak ini sopo barep. Sesepuh niki malah Delim iki. Pau saking niku Delim. Lek sul perhajatan mulu. Lek sul malah. Oke lanjut kene. Demafa Zen kabeh pokok guys. Sampai kesel pokok iki. Bocah-bocah iki rene ta ora iki aku ngono. Rene lek Delim iso gak rene. Ora ono rene iki aku mbek. Di arep arep. Di arep arep ngene guys. Lewon sami maun. Dari budhe berarti ya. Iya budhe. Ketua dhewe, dadi bapak, terus kan rene bapak terus inggen. Mbak mantap. Delim, Dimafa, bapak lek Zen. Kuwi lek Dor. Lek Wanto, lek Dor, lek Wanto, mau lek Sul, wakah songo biro. Ah, pengen dia anak kembar kak, lek kembar guys lo, Mbak Ziza, putra putri putri nih Mbak Ziza. Bisa kembar lagi, heh. Nah, dulu nih. Gak ngerti belas nanti, emang berarti nanti mbak dan anak kembar juga ngerti berarti. Gak arah kok Izzah aku. Jayai kok cah. Saking serkepet dulu sampai sekarang. Sampai sekarang. Cuma orang yang gak tau mampir dengan gue. Udah bodoh kok. Udah bodoh orang tau moro nih omaku kok. Mampir terus ya. Ini kamu tak ngerti nih omaku, omaku. Langkah kabeh ora iku. Mari bapak ninggal wong anger butuh-butuh. Delim pamit ren Delim. Makasih Delim. Ya sama dia. Dia Delim. Delim. Matur suwun. Sehat-sehat Delim. Sehat-sehat. Nah, iki nggo Lady Mafa. Yo, penggawane. Iki ke pokok dina iki full. Ajak dolan-dolan ning dulur, guys. Yo. Ben ngerti omah-omahe. Niki kakake bapak. Nah. Pinten Pakde? Yo tinggal kanggo. Barpe. Pakai wanti. Kakak pertama. Iya, kakak pertama. Kakak pertama dari Mbah. Mbah Om. Mbah Om. Kamu serku tunggal papa. Tunggal bapak. Dipun di apa? Ya langsung dari kepok telo pak. Lah ini loh yang paling ciri khas. Ciri khasnya lah. Kepok telo. Dicoba. Perkenalkan istri saya tercinta. Cie. Ada delan-delan kok ini pergi nih lek Zen. Sementara nih kene sik guys ya. Dulure kok atah. Orang perapatan kono. Masya Allah. Ya sing sabar di dulur sing akeh. Iki soalnya keliling iki kudune waktu seminggu iki. Ya, Pak. Mungkin kata. Dulur banget akeh di gitu, orang ngitungno. Masya Allah. Di Kalimantan itu orang udah mulai.
Udan gak sido mulai nginep nang kene. Dilim. Udan. Dilim iki keturunan Belanda to lho. Wajahe kaya bule. Wajahe kaya wong turis lho Dilim lho. Betah nih kene saiki. Betahne Lodan Dilim niki. Boten purun wangsul nang cepu mleh niki. Wis betahne Lodan. Ngapa narak kowe suka nang ditagi? Mana gue kawan? Beta embuh nang kene iki. Wis mo tak tajam apa balik cepu mo mo tenan. Mo aku nduk kepengen tok ana. Ben Dilim dolan rono. Ini Lek Zen itu adiknya bapak. Iki kan kudu dikenalke lek. Oh. Dikenalke. Ngantek udan-udan lho. Mubeng-mubeng ning dulur-dulur rabar-bar. Karek perapatan hetan ambek dulur-dulur Bu Kak Sri. Mulai sonter dong. Oke okay, guys, sudah sampai rumah. Capek. Terus kena. Wis istirahat. Ya udah. Salat sih. Capek ah. Yo ngono ku guys. Adat e wong kene iki ngono wis setiap kali ada pengantin baru iki kudu dikenal-kenal iki dulur-dulure. Jadi iki muter hati. Dadi si pengantin iki biar ngerti dulure kene. Omahe kene iki kudu ngerti kabeh. Aja sampai ada keluarga baru iki gak dikenal ke dulure. Dadi kudu dikenal ke kabeh kudu sampai ora. Kan ibaratnya kayak perkenalan memperkenalkan keluarga baru kepada keluarga yang lama. Jadi kayak mulai keluarga dari bapak, keluarga dari ibu, kabeh diratani. Dan sampean yo gak kaget, nenek wong dolan rene berarti dulure kok sapa. Soalnya kan kadang akeh kejadian sing ngono kuwi, guys. Jadi kayak enak apa anake dulurku tukaran bi anake dulurku dhewe gara-gara orang ngerti. Gak ngerti nek aku ejek dulure, jadi pentingnya memperkenalkan dulur di sing cek baten, di sing cek pak lek, mbok lek, pak di lek, kabeh itu dikenal ke. Makanya kayak gue ini mau tak kenal ke kabeh. Dan aku ejek dirubar, ejek wakil. Bisa ngelih ngelih gundik? Bisa tampil gundik? Ejek ini kona sarang. Sarang kono ya nek ning sarang tulung kono. Besok ning kono dulur kok ibu mbek dulur bapak aja. Nang ngono kuwi ada te. Sampai ketemu mantap. Ada te ngono kuwi kudu di. Kudu di dolani nek omah siji-siji. Jane ning cepu pino? Mbah hampir sepasar saudarane ngumpul dados tunggal nonton. Mbah teman-teman kayak muter-muter. Kayak ane kene cek dur tuk dur. Yes guys. Tapi sing bener memang ngancan ngoten mak. Iya lah ben ngerti omae. Ini emang katanya ibu. Iya lah. Nek tak mikun gembon sing punya aja terus ndangis tuh umpun sami mawon. Ke pas muter-muter pas bodo matur to. Ya ben bodo ya muter ne. Nek di apa di bojo anyar ya muter ne. Ora maksudnya pengantin anyar ngono kuwi lho. Wis guys, cukup sekian kontennya, kini-kini udan terus, tapi istirahat sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.